ingkang gadai akal, boten sare-sare malung ciptaan Pangeran kang belian. Supados saged bedakake antara apik kelawan awon, antara leres kelawan sawon. Manusa dados khalifah ing telatai bumi, sare maksud uga tujuan urip ingkang harmoni. Semesta alam kudu dirawat uga dijaga, aja nganti rusak kelawan angkara murka. Manusa boten dados abdi ingkang mulia kelawan sang pencipta alam semesta. Dalekane manusa ora anggawe pencik uga apik kelawan sesama. Hawa nafsu, iri uga dengki, iku sifat-sifat kang ora terpuji. Aja dikatuti lan uga aja dituruti, penyakit hati kang bakal nyiksa diri. Sebab ing setuhune kabeh perlu gaweruhi, ingkang singkat yaiku waktu, ingkang menipu yaiku dunia, ingkang parek yaiku kematian. Manusa urip ning alam dunia, lir umpamane wong kang lagi lelungan, mung sedelat numpang seliwatan, besok pasti bakal mulih maring alam gelagungan. Kulo tangsin ga ikatul mau, sewiji-wiji makhluk kang bernyawa pasti bakal binasa. Siap menyebar pesona di Wana Mandala, ampuh sepuh wutuh Pecuo Mulyo Waskito Dikdoyo Bowo Laksono.